iki ayo diwiwiti kanthi waosan donga. Yo bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Dinten niki kita belajar basa Jawa, sinau basa Jawa bab dongeng. Basa Jawa kelas 1. Dongeng fabel. Dongeng fabel yaiku cerita babagan kewan kang ngandung ajaran budi pekerti. Paragone yaiku kewan-kewan. Sakniki Bu Guru bakal cerita dongeng Boyo lan Banteng. Sapa sing pun nate mireng? Digatekne nggih. Sajroning pinggir alas ana keluarga banteng sing urip ana kono. Yaiku banteng lanang, banteng wadon lan anak cilik-cilik. Anak banteng kepengin mlaku-mlaku ing pinggir kali. Anak banteng diweling ibune supaya ngati-ati yen ketemu boyo. Amarga boyo kewan kang culika, seneng mangan daging kewan. Mula kudu waspada ora kena percaya. Anak banteng pamit karo ibune. Bu, aku dolan sik ya Bu, aku ameh mlaku-mlaku. Ibuke meling. Oh, iya Le, hati-hati ya. Apa meneh karo boyo? Nggih, Bu, jawab anak banteng. Lagi sawetara mlaku-mlaku, dumadakan keprungu swara njaluk tulung. Tulung, tulung, tulung. Tibake boyo kang kelaran amarga ketindihan uwit kang ambruk. Boyo njaluk tulung anak banteng. Anak banteng nulungi boyo. Uwit kang ngebruki boyo disingkirake. Nanging sakwise uwal saka uwit, boyo malah nyaplok awake banteng. Boyo nyaplok banteng. Tujune ana si kancil kang nulungi. Déning kancil, wit kang ambruk ditindihake boyo maneh. Sakwise kuwi, kancil lan banteng terus mlayu ninggalake boyo. Tujune kancil tumindak wicaksana. Kancil terus ngeterake banteng ing sapinggire alas. Akhire banteng slamet saka caplokane boyo amarga ditulung karo kancil. Banteng tekan omah slamet. Nah, piwulang becik apa ingkang ana ing dongeng mau? Yaiku sadurunge lunga, banteng pamit karo ibune. Anak-anak
Ya ngoten nggih. Nek arep lunga utawa dolan kudu pamitan karo wong tuwa. Kaping pindho, banteng tansah eling welinge ibune. Putra-putra nggih ngoten nggih, anak-anak nggih ngoten. Nek ibu utawa bapak meling napa-napa niku eling-eling, digatekne, dilaksanakne, nggih, ora pareng bantah. Kaping telu, watake banteng seneng tetulung. Piye perlu dicontoh, nggih, seneng nulung, bantu kancane, bantu bapak ibu. Kaping papat, watake kancil uga seneng tetulung. Kaping 5, watake boyo kang tumindak culika aja ditiru. Nah, boyo mau seneng ngapusi, terus napa? Seneng ngapusi, terus nganoni kancane kuwi ora pareng ditiru. Nggih, Bu Guru. Kira pun cekap sak menerian nggih, dongenge dilanjutne sanes wedal. Bar niki anak-anak gek nggarap tugase nggih, digarap sing tenanan, ora pareng karo nesu-nesu karo ibuke. Terus digarap dhewe-dhewe, aja kon nggarap ibu, nggih sing sekolah kan bocah-bocah to. Nah, nggih. Pun sakniki digarap tugase nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.